Lek. Oh mancing iki lek. Mas, tapi coret-coretane sing akeh. Ora tekoni jale, ora mancing ki rasane piye. Ora penak apa piye lho lek jane. Tangan iki kaku. Kebayang-bayang ini tuh. Ngene sampai pedot walasane kan? Walasane. Lari. Nek orang ngomongane bot, walasane kumpul. Masyaallah. Rasane banget. Mangan urung mesti 2 jam pisan. Sekali dipangan. Bot, nek ora pedot walasane tugel. Aduh, lemes langsung rasane. Jate kana lek Romi. Piye rasane lek ora mancing iki lho. Piye? Kebayang-bayang. Mending ora karo bojone timbang mancing.